Nami kula Dian Krisnadewanti saking IPS kalih badhe nglampahaken ujian praktek basa Jawi. Titi laras utawa tangga nada pelok. Moluroji jiro lumonam jiro luroji nama luroji nama. Tembang mocopat Mas Kumambang, laras pelok pacet 6. Titi laras. Monam cici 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 cirolu cinamo cirolu Ciro namomonem Ciro namoluroji Cirolu Cirolu lurolumo. Cakepan. Yenti undur ngalantur ngrusake ati nadyan mongsa polo jebol mong ninggali janji satema dikowo